Sing dadi sing karo Wiyaga, Wiyaga iki le bathuke nonang kuwi. Sing apik sing nyonong kuwi. Sing nonang mergo kuwi nggo titikan. Heeh. Cahyane niku nek keluar dari sini. Nggih, keluar dari sini nggih ta. Setelah dari sini keluar, besok kalau sudah anu terus keluarnya dari sana. Anu napa nggih? Nggih niku. Kowe gelemo. Gelemo karo Pak Warjudi. Nek aku golek turunan marmut. Lah kok marmut? Nek kuwi ya sia-sia marmut ki bangsane tikus. Jurang gepe aku tikuse kowe ronge ngono apa piye? Ora jeblakane tikus. Oh, anggere kowe kangen mesti njur jeblak dhewe ngono kuwi. Ngawur. Senengane. Kangennya apa no? Ketoke ora apa-apa. Nggih. Yo, apa ndak Pak dalam menika gubuk asmara dipun bawani. Oh nggih. Niki mau amplope wonten isine nggih. Mboten namung tulisan tok. Ah wong kula pun niliki kok mau kalih mari sang pun tak intip. Oh wegah aku nek ra kok didum rasa. Limbung tanggune nambahi galih. Oh, ya kok ngono? Lah ya no, wong kowe joget diklak-diklik yo sing ngaplak galih tangane galih iki mesake lho. Ora apa-apa Mas Galih nek kalih kula ikhlas. Nggon jentik ngene iki ngemunanah. Ngono. Apa Mas? Kok lering iki? Sing driji tengah kene iki nggih medhok. Terus mesake. Ya apik bro, kukune sowel. Walah. Apa ya kita nek nganggo saweran mondok? Nggih. Aku ki ya meng emutke. Iki lho, iki kan meng siji iki lho. Mengko nek iso ana kancane, ah, kancamu papat. Nek niku jerone iki kathah lho, DP sik kene Pak Dalang. Mah. Alah. Ayo lek ngono lho. Kathah ki, omong iki 2000-an kok kowe iki ngawur. Ora ya, aku ki ya dong ya padak kira-kira dhuwit wong wedok, Ce. Lah iya kok. Apa kondok kowe lanang? Nek ra kempus ora menggah-menggah. Lagune gubuk asmara nduk. Nggih, gubuk asmara mriko malih. Bawa. Dibawani. Bawa ki bawane pucung. DP dulu. Kowe iki kok ya ora percaya ta kowe iki. Anjenengan ki teng slundit ae soalnya. Heeh. Jebul orang ngira ya Mbak Titi. Pripun, Pak? Sindene iki jebul kaya kowe mbiyen. Pripun kok saged? Anu sajake anggota Parang Kesumo. Lah kok saged lho, Mbak? Sik jangan salah tafsir ya. Oh, maksudnya pripun? Parang Kesumo kuwi antusiasnya nggon sing ora becik, ora becik. Heeh. Sakjatine kuwi mengku werdi sing becik. Parang Kesumo. Nggih. Parang kuwi senjata, Kesumo kuwi kembang. Oh, siapapun okay. Manusia hidup yang mau berkembang harus punya senjata. Senjatane ilmu pendidikan formal. Nggih. Saka taman kanak-kanak syukur nganti tekan kuliah kaya panjenengan. Nggih. Kuwi senjatane wong urip. Ada salah tampa anggere Parang Kesumo ki ning kono elek negatif. Olahraga push up ngono kuwi. Ora nek teng mriko olahragane push up. Heeh, sesuk tak jak rono apa? Kok push up to, Lek? Riko niku senam yoga. Oh. Nggih, wi yoga. Yoga. Nah, aku rasa ngrembug nggon senam, Nduk. Nggih. Tembange apa kuwi mau? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara dibawani ya, Nduk. Rasa nggo DP sing apik le bawa. Mah. Ayo diblerokke ngono. Siapa, Dek? Oke, Bos. Atas meneh. Seru kowe to mak kowe gumeh kae. Kae karang pepundhenku kae. Ah iya pundi-pundi. Aku mbiyen tau guyu klumah-klumah sing mayang Suwargi Mastono, pepundhenku kae ya nunggone bengak-bengok ngono kae. Tanduki karo Mastono. Oh. Apik. Yo, bocong. Nyingkar iki mati do nyingkar nyingkur kuwi hal kepanitiaan. Bingung arep golek bintang tamu. Ora urung sapa? Mas
Triyono ya. Tri kuwi telu, Yono kuwi ketok. Telu kuwi tiga arah. Nggon dunia ngisor, nggon wong elek-elek. Kuwi ya diserawungi. Dunia tengah sing campur becik karo elek, kuwi ya diserawungi, ya ta? Nggih. Nah, sing piyayi luhur kelas menengah ke atas, kuwi ya diserawungi. Mas Triyono kuwi juragan kos-kosan. Oh. Anak kowe engko bingung omahmu adoh engko nginep nang nggone Mas Triyono karo aku. Lah kok kedakane jenengan? Ya ora kudu. Kowe kok. Kale Mas Triyono kan mboten apa-apa to? Ora apa-apa nek kowe arep patutan luwak. Lah kok luwak? Yo. Lu ki telu wak ki awan. Ngono. Awak sing nomor telu. Yo. Yo. Yo, entah yo. Tawa kaya ula yo. Diteruske. Napa niku? Ayo lah mu bawa kuwi mau boceng diteruske. Kula njero jenenge pelem. Pelem kecut pakanane wong lagi nyidam. Lingsan yen ngegongke terus nonugroho ya iya lulus ya terus ya ngrugoh dilakoni nyemplung neraka orang guyu wae mboten nggih tiba kuwi entek nggih napa benik apa kuwi mboten ya ora ya tak lumpukne arep tak kelabang Tresno tulus nadyan ing kubuk asmara. Ya, dilanggamke, terus didahduke. Anak irama kok ngene iki lho jogeti wayang kepiye kok anane ngono. Oh, sing gendang guyu to. Aku ki ya sok sering karo sing gendang kuwi. Karo ngopi. Terus dolope sing ngedram kae. Ngene iki lho Mas. Nek kendangan ngene iki jenenge rasa jogeti. Iya, ati. Terus nek ngene iki nganu Mas. Apie-apie yo.
Wong arep joget iki nek pas cangine joget iki bayangke solahmu ki lho nduk. Oh. Arep ming dilak-dilik ta niki. Kelingan kula joget iki. Ini ya wis ben karang sing jenenge seni iki kaya ngono kuwi. Krungu kendangan ngono kuwi mbuh cocok mborane ngobah dhewe ngono. Cobongku aku delok angger gamelane muni rak aku obah dhewe. Nek ora percaya ya ngugraya ana. Kok dadak digrayai wis apa? Iramane iki lho grayai irama. Lho disesuaikan karo lemu menyanyi kuwi. Ya ampun. Kon gremengi ya irama. Ya ampun, alah semono gedene. Nah, kendang kok ya nek kendang cilik ya jenenge ketipu. Kendang kok no. Kendang kok katrokan. Yo. Yo. Yo katroke iki kok katroke. Langgame terus ki. Iya nek. Sedetan sacrone. Guyu ngopo ya, Mas? Aku nggih. Guyu sing ngedram. Niki wong nggih wonten pamundutan saking. Napa nggih? Mantan dukuh. Kados pundi? Nggih. Sing didhawuhi nembang monggo mangke. Napa niku? Sri Uning. Oh nggih. Nggih, panjenengan Pak Wadira. Oh, siap nggih. Monggo. Kok nggih guyu sing ngedram apa? Kae iki sing ngedram iki karang ya dalang. Kulinane ning sorbling. Ingkang meresani ugi wonten guru dalang. Terus pundi? Guru dalang saking keraton. Wah niki mburi kula niki mbah-mbane dalang. Ha nggih to. Ini Bapak Budi Cahyono. Guru sabetan dalang gagrag Ngayogyakarta. Sinten menika? Pak Budi Cahyono. Lho, niki lho kula nyemauri niki. Oh. Pak Budi Cahyono niku guru. Ramane riyen guru kula. Oh nggih. Sakniki putrane nggih gentos dados guru dalang bagian sabetan kelas 2. Oh nggih. Nggih. Panika minangkani pamulutan
Pak Wadiran Mas. Oh nggih. Sri Uning. Nggih, mumpung tesih wonten Slendro Songo, Sri Uning riyen. Sinten ingkang badhe pun dawuhi kawula sumanggaaken? Yo Intan ngadeg. Nggih. Piye? Wis lega? Niki sinden kula sing rada lumayan niki. Lumayane piye? Mas, apa aku ngono iki? Aku tak tipis ya. Iya. Aku ora kepenak piye ta aku iki. Lah nek kebelet tenan. Lho langge ta. Engko nek diangkat engko lara. Lah makane kuwi wong ya aku ora kuat nambahke ya nguyuh wong. Ya, kene. Wis tak dhewe wae ning mau kakangku kowe mah pamit nguyuh, tak terne wong, tak terne wong. Sapa kuwi? Kakangku mburi iki. Iki kakangku iki panjenengane Mas Sugeng Riyadi minal aidin wal faidin mohon maaf lah dan batin iki ya iki. Apa iki bodho apa piye? Wah, iki jenenge Sugeng Riyadi tenan kok. Apa mau Sri Uning? Nganggo bawa. Ana, bawane napa, Mas? Ayo, mbok tok bawani ya rujak jeruk ya sak karep. Bawa Sri Uning. Sinebut pahlawan putri. Sinebut pahlawan putri. Sidare mangkat iki mang. Heeh. Iki karang ya sinden rada lalen. Piye, Mas? Wong lek aku jawab kowe iki ket bar aku mayang saka pelayan kae kok. Aku tanggal 20 tok jawab po, Mas. Lali tenan aku, Mas. Arek aku udah dipadu to karo kakangku Wisnu Toyan. Aneh-aneh kok kowe iki. Ra tok kakeke to, Mas. Ah ora kok. Tek ngopo? Tek ngopo? Wah, karang yo sing ngempul iki wis mbek aku, Mas. Aku gelem ngempuli kowe ning Intan kudu ana. Ya, aku yo. Sapa sing ngempul iki? Kae pentet kae kan gondrong ra gelem potong kae mergo nek ora kelakon ro kowe urung arep potong. Le potong arep wayangan. Sri Uning. Sri Uning. Pastikan Tarani Intan iki mau sing nyuwara iki. Kaget aku. Dadi cilik. Tarani iki mau sing nyuwara Intan jebur nganu. Apa? Diamon. Jebur. Tarnek berlian. Putra Kanjeng Surawe. Yo, dengan diaman yo nyambung. Yo. Aku yo jangan nesu pak awo. Tak ada ke bokku lo. Mbak Yusange. Rungsung kok. Hati-hati ya jenengan suraku tak andake mbokku dijak kapok. Aja. Makane niku, Pak. Sampeyan iki ana kahanan sing apik dhe ora gatekke. Apa ta iki? Iki Mbak Intan nembang iki sing ngempul ngelus-elus pencu. Karo mbayang-bayangke sajake. Ya sabar, Tet. Bila berat mojo lemat lemekak kempul diremet diremet kaya karo bayangke nyetel radio ora atas ya mat mat ora atas mat tan urung sri Nah.
berkate. Dadi kusumaning bangsa ning ngendang ya alepan. Dah ngono pisan ngono. Dah. Yo dilanggangke yo. Yo. Neng mesti ketuban. Lapo tresna lan sabaya mati. Marang Raden Wiran Moyo. Oh.
Pripun, pripun? Pripun, Mbah? Hah? Mesake. Lah niku tisune tok. Mbah. Ya. Mayan oleh tisu. Wes ya, Mas? Ya, tengok, gak tengok. Lu Mas. Kok nek krasa nguyuh, nguyuh meneh. Ya, yo, Mas. Anu, Mbak Cange. Nun. Mau Mas Parlan? Mas Gus Budi. Mesake. Lali janjine. Oh, nggih. Nggih. Ngagem kuah? Ya? Ngagem kuah? Lali janjine. Lali janjine. Wong janjine. Sekedap, sekedap. Menika tesih wonten pundang kuning. Oh, nggih. Ya, pundang kuning. Masih satu sinden yang belum masih dua, masih dua. Masih dua. Ya. Masih kali. Mumpung tesih ten slendro sama nggih menika pundang kuning rumiyin. Pundang kuning rumiyin. Nggih. Monggo dipun timbali sinten. Iki arep nabi apa nabi? Pundang kuning karo lali. Nadila apa Marisa? Janjine. Manut, ya. Muga-muga Mas Paran ora lali janjine. Oh iya. Mas putrane. Paran ora lali janjine lho. Nek putrane. Ya, ya Nabila siki. Kakek Marisa ben lali janjine. Nggih. Mbak sinten menika? Menika Mbak Nadila. Nadia. Nggih, duh. Cah kene isih enom arep jumeneng okay. Ya dirapet-rapetke. Werna-werna kok sinden kula niki. Nek ngadeg kudu nganggo sepot nggih. Nggih. Niki nganggo sepon napa mboten? Wah mboten lho mboten ngadeg ngoten. Mboten disepon. Pundi sing bari sepon? Niki sing nrimo kok. Kula ganjel kaos kaki. Napane? Sing diganjel kaos kaki napane? Ada pokoknya. Ada sesuatu yang perlu ganjelan. Yo, saking wingking kelir menika wonten pamundutan. Napa? Apa, Mak? Kijing ria. Kijing miring. Nggih. Monggo mengko dienggo pungkasan ya apa-apa. Sekecakaken akenipun mbang. Napa? Gandeng sing nyuwun pepundhenku iso lah ngeneni ning gara-gara engko. Nggih, supaya podhang kuning rumiyin. Nggih. Sing dari wangten pawone Bu Sri niku dondongake Barmeti desa menika warung gudeke Bu Sri saya laris manis. Langsung diceluki yo Dil. Eso awan. Eso awan ning omah wis ora krasa. Yeah.
nyepoti Nadila lelet lunggo ngoto yo pelayan songo duduk duduk yo Prahman ketoprak duduk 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 kaya neng tribun. Lha ndelok kaya neng tribun, ndelok to ora Suwareman. Aku saiki ora perlu basa ngajeni karo kowe. Kowe ra kepatihe. Iya. Raja Sewu Rijal, neng kena ngopo kok ngoyak-oyak aku karepmu kepiye? Biyen nanggone ketemu karo Juwarmane dhisik dawel kasut. Kowe ana ing sendam. Aku diutus golek banyu kanggo unjukane Kanjeng Sultan Samsurijal. Aning kok terus aku ora mbok ngundurke karo garwaku, mongko ngati anakku mbok pateni iki karo piye. Kowe mbiyen menek ning nggon uwit, ndelik ning nggon ronging uwit. Hooh. Ayang-ayangane pasuryanmu ketok ning nggon sendang. Kowe ayu kimplah kimplah kepencut, aku kepencut karo kowe. Kowe mangsuli penjalukku supaya dadi bojoku. Kowe jenenge wong arep bojoan kudune lambaran tresno karo tresno. Ora kudu lambaran tresno karo tresno. Ya aku ora tresno. Tumraping gawe kasun njaluk diladeni lambaran mantol ora apa-apa. Lambaran tresno. Ning aku ora tresno karo kowe ya damel kaso. Aku nampa dawuh dalem Sang Prabu Samsurijal supaya ngeterke kowe ning Bagedhat. Pinanggih karo Ramane. Lah iya. Kowe tak tagih janjimu kudu ngladeni, kowe ora gelem anakmu sing punang bayi tak pateni. Kuwi jajal para saking kejeme. Iya aku kan tresno karo kowe damel kasut. Sipating wong lanang nek digawe kagol. Oh. Aja meneh kok ming mateni bayi. Mateni diyan mikulino. Ayo. Gelem ora? Ma. Ye. Aku ora tresno karo kowe. Aku ketan. Aku damel kasut. Aku gelem balekke kowe nanging yen Johar Manik wis gelem ladeni dawil kasut. Ma, ma, Pak Wadiran, iki piye? Oh, kowe nampik dawil kasut kedanan karo Wadiran, kowe. Aku pilih Pak Wadiran timbang kowe dawil kasut. Lumrah dheweke saiki gleleng anake do dadi marinir. Upama bagus ya bagus Pak Wadiran. Upama sembodo sembodo Pak Wadiran kuning kuning hatine wong kuning kok kaya kuning ira ngesorke purata wong kuning hatine dheweke sambat kok malah dipekeng-keng iki lale dong dong wong ayu wasare yo neng pangkon mami lagi tung ning pangkonmu dhuwurmu manuk kudawa saru saru iki tembang
kok manuk kudowo ya? Kowe ora mirengke. Lah piye? Dhuwur manuk kudowo. Oh, manuk kudowo. Cah wedok ki nek isih perawan aja gampang kena manuk panggodane hawa. Ora. Abang netrani fo. Kau tak boleh ke, nak isku yang ngelatih ni aku. Aja nyucaluk moto pan cucuan sarap sawane wong kuning. Aku rasa sembahmu to Dawil Kasut. Bener. Nah iya lo Dawil Kasut kicanan. Karepen gelis nendro. Kowe welas karo aku. Kaya jeprak antiku. Kulungno atimu. Wayang delok toprak. Ngladen ono Dawil Kasut gelem ora? Tegak. Anakmu wis tak pateni. Nora. Kuat. Sabar. Dino. Ya sidene. Geger iki ngopo ta? Oke, Bos. Dasar putrane dewe. Ayah. Rumang sapa iki lho. Sing umume iki bingsul iki telu. Bingsul loro lha kok bingsul songo. Jenenge ora bingsul iki merongos. Jenenge piye ta kok gleng? Abang kuwi sing ngisor wae bingsul kok. Duh nimas, aduh nimas,
mbok pek bojo. Ngerti. Lah yo ning wong aku ra tresno karo kaso. Aku ki tenane mesake karo kowe. Nek mesake yo ora ngono kuwi. Tak hitung kira-kira 15 tahun kowe wis ora kambunan ruda sekut. Kuwi apa? Apa? Piye? Ora. Aku kini ora welas karo kowe gemang lho nembang iki. Alah. Piye? Ya patune golek duit ku. Ngono to karepmu. Nek kowe nyawang raiku siji. Lemu ngladeni ora karo nyawang. Yo, lemu ngladeni piye? Cukup semeleh awakmu merem mripatmu karo ngrasake tok sambil udut karo telepon. Ya ora apa-apa. Nek ora ya posisine madhep ngetan kabeh. Ya tetep ra tes. Apa muda doh Mas ora jenenge adegan ngerambang ban. Goleki ceng bocor. Gelem. Mangka bocor kabeh. Lesung jumengglung. Ya Allah, bali balan. Lesung cahaya surga. Oh, cahaya surga. Apa kuwi? Maling seneng karo Johar Manik. Nujum. Uga seneng karo Johar Manik. Sudakar seneng karo Johar Manik. Sudakar ibar. Ratu seneng karo Johar Manik. Patih seneng karo Johar Manik. Sing dikarepke sak wernaning manungsa kuwi kepengin munggah swarga. Swargane gawe kasut kecoba mung diladeni Johar Manik. Ora kudune ning taman, ora kudune ning kraton. Ya nang ndi? Ning galengan ora apa-apa. Bar mlayu wae piye? Ora iso. Jarike Pak Lemah ra masalah. Piye? Nek kowe mlayu tak oyak, cekel tanganmu si kebangkakmu pepetke galengan sus. Wah, kok. Aku mau. Wong aku wis ora gelem maca di kake galengan. Mah aku gemang. Mah padha wae. Mah kok padha wae ya tetep beda kaya. Ya meng kono ana semute. Iki nek semute melu ngembul. Aduh kaya ngono to. Ora. Aku
Semono, kowe ketemu sendang, hangon ku kesanan, kaya wis jebluk-jebluk ku hatiku, murung hatiku mergo kesanan kowe Juar Manik, nanging kowe ngelabui karo Prabu Joko, Sang Samsurijal. Aku nang orang, Sang Prabu Samsurijal ora bakal tresno, apa meneh karo kowe ketemu kasur. Yang ngono le mau pamit tilek marang wong tuamu ning Kasultanan Baghdad ki mung kagung limpake Sultan Samsurijal. Aku tetep harus karo kowe sang karo dawuh Kasultanan Tresno. Aku tegang cukil mripatmu. Kecok bulumu. Sendret klambimu. Dedel jaremu. Rungkat peksa ning papan iki. Ngerti watak Kasut Sultan Samsurijal bisa ngami bom mergo Dawil Kasut bisa ngomong sadani ngoro mergo Dawil Kasut. Aku luar mati kowe rangil ini kejemen Dawil Kasut anakmu pun yang banyi wis tak pateng apa kowe ndel tak pateng sisa kowe ndel pateng sisa. Nggih, demikian kontingen Kecamatan Tunjung Sari kanthi lampahan Dawil Kasut Juar Manik Dawil Galengan. Nggih. Apik. Aku nyuwun biyen proses iki piye ya? Lek lewar judi, prosese jenengan kalih bulik titik kok saged mekaten menika dos pundi mbok bilih? Samangke saged kagem contoh kula kalian rencang-rencang kula angel lho ngeten iki. Prosesipun menika kula kalian Mbak Bibi menika wiwit taun 70-an niku wis urip ning panggung. Duh, ha kula iki urung digawe. Sampeyan isih ning pucuk pelem wae. Nggih. Nggih iso urip ning panggung ya ngalami tenggen panggung niku ya sok payu sok ora. Nggih. Dadi wiyaga teng panggung niku rekoso paling akeh me wong 7. Engko nek main nika penontone akeh. Niku ketoprake wani mbiyak geber nika. Apa pemaine akeh. Nggih. Njur wani utang tahu. Oh, nggih. Menika ngene. Nggih, engko nek ming gangsaran kok nika tak nyong tak tong nyancung udan deres. Ora sida main niku tanda tangan 50 kilo. 50 kilo. Nggih, mangke nek bayaran niku 100 kilo kuwi ngender karo demung. Oh. Niku ndobel-ndobel iki jane wayangan kuwi wiyagane kokea nek cara mbiyen. Pengalaman, nggih prihatine wong seni ngoten. Niki nglajengaken pamundutan lagu nggih, monggo. Menika wonten napa wau lali janjine. Yo, Dina Marisa. Disepot iki mumpung pindah belok ben rasane kecekel. Nyok nyik, apa piye sakarepmu ya? Nenon nanonane nenone nanono dodo. Gayeng tenan. Gayeng tenan. Matur nuwun ya Cah. Heeh. Kuwi sa, le nyepoti kaya ngono kuwi. Heeh. Heeh. Nah, aku sing munggah ra ikhlas le nyepoti. Heeh. Bagor ya ngawur le nabu. Heeh. Nek Mbak Endah disrampatke gayeng e. Aku ya ngerti kok jenenge. Ngono ki to Pak Dalem. Dalem.
ngono kuwi to? Nggih. Eh heeh, kok nggih. Dibawani ora? Manut. Iki mau lali janjine to? Nggih. Ha ya ana bawane ya nganggo bawa kok. Pelok, aja lali. Yo, dintingane Mas Hanan. Dina Minggu kang dianti isin dan laris. Amin. Ya dalang laris mboten. Amin. Iki sinden barometere Bantul. Waduh. Kaya anggere statuse marisake agek nyambut gawe ngono berarti Bantul iki ora sepi saka kesenian. Padahal jarang lho ten Bantul kula le nyambut gawe. Ayo tetep tak anggap ning Bantul, wong kowe wong Bantul ta. Ngono. Heeh. Tinamune yo. Tinamune ngayang merang cepat menglali janjine. Hati-hati ngandaran-darangan duko ya. Ngandaran-darangan duko bose, iki ngedumbek dukeh tono eh? Mengko suwuke lagu iki Nadila Endah Intan ngadeg iki ono penyuwunan liwung kuwi dinggo spot dadi suwuk mengko kuwi dinggo spote cah telu kuwi. Oke? Okay? Kula duduk. Weh, tetep ngadeg kok. Golek titik engko ngadeg kok. Heeh, doae liwung kabeh engko. Pak Dewar judi apa Pak De kok? Pak Lewar judi engko nek liwung. Nek jatilane gamelane munggah menek, menek wit niku. Niku nyediani jenengan niku. Niki wit niki. Nggih. Mboten napa-napa nek menek uwit ra bahaya. Terus amar nek dijaluki kon menek sinden. Waduh. Mesti kepleset. Mesti keplesete wis. Nggih, nggih, nggih. Yo, Nak, yo. Aku wis ora percaya. Thank you.
Engko suwe jiroro ji 66666 jiroro ngono ya ben rada suwe. Heeh. Nong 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 nang nong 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 nang nong nang ning nong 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 ya. Yo. Jancane kowe nongi gelagat saja yo. Kayak kalau sing ngedram. Sing sabar ya, Bu. Apa sing ngedram, Mbak Dan? Sing ngedram kuwi dulurku enam kempus kuwi. Heeh. Jem-jemane prihatin. Jan, mulih wae. Aja. Anak aku iki karang karang kulino awoh mata. Piye, Mak? Aku iki kulino awoh mata nek nabuh ngono kan demung karo galih ngono kuwi. Leleng degek ngene iki. Ora ngurus sing delok. Heeh. Gawat kaya ngopo ya tetep gebuk-gebuk, maksudnya gebuk galan. Jem-jeman apa wae iki aku apal, ning ora mlebu ning utek. Podho wae. Lah mlebu pundi? Nek mboten mlebu ten utek ten pundi? Lah piye kon lebokke nanti, ha? Waduh. Amun nantang ngono niku lho. Yo, mau kae aja lali suwuke dinggo ngadeg, dinggo sepocah telu kuwi, yo. Ya gak dirampok ya, iki wis wengi ya pajake ya. Ya ya. Ya. Ya ya ya. Ya. Jancane kowe ngendi? Iki mau ana pamundutan liwung. Iki dinggo lagu pungkasan, mengko aku gek tak neruske lakon, engko ketemu meneh ning goro-goro. Ya kripik gedang kripik telat ana. Oh. Sitik edang watone pendopo. Proto kok pendopo. Iki lagune liwung ora usah nganggo bawa. Garape nganu kae, Mas. Apa sing nalo wani ning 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 dang tundeng
Ning ning nong nang ning nong nang. Lambe mbuki slendro, Mak. Piye ta? Wis pomen ngono kae. Engko kanca-kanca ra wis sing iso. Lah iki karang 20% nganu kok piyaga jatilan kok. Wis tanggap to? Pan. Pan. Tanggap to? Nganggo kae lho, nganggo teteran nem kae lho. Ro lumo nem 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 nem. Mot ngono kae. Yo. Limong lagune. Jadi ngopo kae? Ngopo, Mas? Wo, arep nyang wis jati. Sampeyan iki ngopo jane? Eh? Mangga, ayo. Yo. Thank you.
kowe Kang Senan arep apa? Apa? Cek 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 cek. Ji ji ji. Yo kena. Konjur kaya aku rogale, suwuke kleru padu. Yo.